bingung lah ibu. Tangane diimpus. Ya kok tadi juga darahe diwecek ngono nangis. Mlaku-mlaku apa ya ngono. Oh, Ya ora. ora ya sing wangu tuh. Nek kira yo becak iki. Nek mesti ngawet telu ya malah. Awet teko awet nangis wedi. Jare kuwi lek ngono kae lho. Iya. Rata-rata jam lambat. Niku buatan. Kan nggih, sumpek kan terlebet. Kirang toyo mbak dadosé bocah niku lemes. Ndelenter ya. Mboten purun mambun purun mimik ya angel obat saged muntah dadosé. Infusnya kuatane infus niku nggih. Obatnya disuntik ya. Bayi pacitan ki sik umur 2 sasi. Ora ning menenge. Masane rong dina kok mulih, tak mulih ya. Bayi ngarep nangis kan. Wangsul kok. Butuh